dari Pak Yon. Nah, dari Pak Yon gundul. Nganjuk dibuka gundul, Pak Yon gundul. Sejani ya. Iki sing ngethok sing tuwa sih, sing ngethok sing tuwa sih. Iki unine jaman semono. Nek seniman wis entuk izin pentas, wong rong taun poso. Iki tak sejani lho gundul ya. Oke, potong gedak ya. Gundul, Pak Yon gundul. Ngajak leh wayangan Pak Yon gundul. Ntar nyawer, ntar nyawer. Saya potong Pak, tahan tuh. Oke, siap. Tengah nih, gundul. Ngepol Pak. Ngepol. Pak Yon gundul, tenang. Bismillahirrahmanirrahim. Keluar ya. Eh, nggih sarat kok. Wes ngono wae. Ngono wae. Ya sarat kok. Ya, gila. Seksi ini kata seksi ini. Go, iki Pak Jo iki kon ngetok iki. Ah. Oh, cek cek loro nek lo jeng gundul. Ayo ayo ayo. Ayo Mas Do. Ke syarat iki. Ke syarat ketok sik. Aku wis bar ngetok. Aturan nadara lo. Iki lo keluarin nadare Pak Ikon. Wes ngono wae apik kuwi. Piye kita dino rene kok. Kok rene kok coblos ta wae. Wes ngono wae. Oh, wah, roh. Wah, pengen mau koe. Heh, rene kocok. Aja ngono dhek Pakku koyo Mbah No. Kata kok kayak oh rasa kayak kayak bumbu loh. Oh, ala. Gundul sisan to, Mas? Sisano. Ya kan waktune jeda iki. Aku enak sampo. Sampo kene. Cepakne no. Lah kalau nek ndur tak jebone apa? Iya no, cepakne kono no, kamar mandi. Wis iso Pak iki ngobar krak apa ban di posku langsung habis nek. Pak Yon gundul. Pak, muka-muka puber yo si wis mari potong wis iki tak. Iya. Ya sapa sih air gundul yo. Kopi-kopi. Iki kok isa nganggo gamelan anu kok tenang wae. Eh gundul kok. Wong jane mau ikon urung sing kuwasit ketok isih. Eh itu Pak Yon di sana itu gundul. Pak Yon gundul.
Dintekne ora, Pak? Gagah nek gundul ta. Gundul tenan. Sah. Sah. Enak emang sehat kabeh. Amin. Kudune iki gundule iki engko bengi gandeng kang pemotonge ora iso nang desa. Nek ora kene ana acara apa? Nampar hari.